Jaga. Taide. Nya, Azwan. Saman dhewe piye? Ketok ning ngene lho, lah. Aku lagi itu deh, lagi pantau di Kanigara biasa gitu. Kalau kamu bagaimana deh? Angin sinyal ya. Tapi, halo. Brian. Halo. Halo, Dek Brian. Tapi piye kabar ini? Sing banter ngomong. Iya. Duwe merotoli baik nggih. Telen dhuwur mau. Nggih sampun wonten mau. Lah gak apa-apa omong-omong e, ora gak nggih pulsa gak apa. Dri. Nggih kabare nggih ngenten mawon. Ibu, ibuku. Ibu pripun kabare? Proli lak niki, Probolinggo. Duduk iki pacet iki. Nggih. Nggih. Loh, aja takokno, ibu pripun kabar ibu? Pripun kabar adik? Sik to, ibu pripun kabare omong? Apa kabare? Ibu pripun kabare? Apa ibu pripun kabare pripun kok mripate mboten meningali? Oh, nggih. Nggih, ngoten nggih, nggih. Nggih, saya mengke. Pun mak njaring Bu. Benjing kula sowan kalih diredi to mriki. Ya, nggih. Pun mak njaring Bu. Pun mak napa njaring Bu? Mata sapi. Nggih, Bu, nggih, sampun matur suwun. Nggih, halo, assalamualaikum, Bu. Nggih. Brian. Brian. Iki Pakpo Indra. Pakpo Indra. Dalam. Brian pernah nak kene, kangen ambek Om. Pak Po. Pak Po Rendra. Masih papa. Iya, saya nek mau nyate kalau iya. Anak dia kabare, kabare yo sehat-sehat ayo yang. Iya, aku mau kira ndak suwi ki. Sale mandek nok pom, malah turu sik, terus mampir nok Nganjuk, ngopi-ngopi sik. Lagi lakek teko. Kuwi. Ora mampir nang Jonggring. Dak. Kuwi. Iki lancar ditekoki. Kok gak turu, guys? Nggih, mboten tilem. Kano ajeng, ajeng makan siap. Won sodo kok sodo. Dimimi ipil. Ya iki dereng kepangge guse, guse tesih medal. Kuwi. Iya, kalau Brian. Brian. Yan. Sampai nggih, alhamdulillah. Kuwi. Kuwi. Nggih pun ngono sik ya. Aku bar ngupload tulung ya. Ya. Nggih, assalamualaikum. Nggih. Sik enten ana kene sik. Kuwi nek ditakoki Yumi, tesih ten warung sekedap. Ya. Tak golekne jajan sik. Saman seneng pesen jajan apa? Getuk pisang. Getuk pisang apa enak? Nengko gak enak gedang goreng ngono ya. Iya wis, tak golek enten. Aku mau bayang-bayang. Iya. Enten ana kene sik ya. Dilit ya Mas ya. Titip Mas. Ya. Aku mau cari jajan di warung sini, guys. Dekat, guys.
Assalamualaikum. Bu, jajan gorengannya enten. Belas enten enten. Nge keripik-keripik niki mawon, Bu. Gorengan nih mboten enten. Keripik niki pinten, Bu? Nggih, Bu. Telas mpo penggunaan keripik ya. Sampo. Iya. Iya. Rp16.000 niki, Bu. Matur suwun. Oke, guys. Kuwi bisa. Matur suwun. Mangga, Bu. Mangga, Mas. Mangga. Guys, kita belanja. Oke. Oke, lanjut, guys. Gue pengen didum-dum sampe kancane, guys. Oke, bos. Orangnya mana, bos? Kasian dia, bos. Sono, mas. Iki paring Naomi ya. Paring Naomi sih. Sik, iki sampean tak bundut nih sik. Tak bundut nih sik. Iki. Iki keripik gedang senengane. Terus iki sik. Nah iki, iki. Saya tarik. Pon iki paring Naomi ben dido mararek. Iki, guys. Nemel napa, Mas? Voucher. Saged to njenengan? Oh, belajar. Ngesil to. Paring na Umi, Mas. Umi, paring na Umi. Paring na Umi. Paring na Umi. Yo iso ta sampean. Sampean asli ndi, Mas? Nggih. Pacet. Oh, asli pacet mriki mawon. Pun dangu ten mriki. Pinten? Wolung wulan. Oh, dhisik Mas ku berarti ya. Nggih. Iya. Oke, guys, mungkin itu dulu, guys. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya.